Kenapa wajahmu agak murung di sana? Apa yang kau pikirkan di sana? Di sana aku mau curhat di sana. Bagaimana di sana? Lelaki tidak bercerita. Oh, tapi meneng empet ngising. Oke, Bang, tak tekoni awur Tasya sini. Penting sih pertanyaanku, Bang. Malah mau awur Tasya kowe. Tenan. Ya, awur tak takoki Tasya lak terus jawab. Sing jenenge. Piye? Ora apa-apa wis ana. Ora masalah perasaan kok wis ora apa. Awur Tasya sing tak takoki. Ora ono ndende wis ora apa-apa lah takok. Iki bedek-bedekan iki ora kok perasaan. Oh, kowe sing kepedean iki kira-kira Tasya gelem tak karo kowe tapi kok iso. Aku ya Ora. Masih tetap setia. Setia sama ibu ya kowe. Sama ibu nem. Gimana itu ya kode seneng karo Tasya. Nah, menurutmu teman apa yang pantas untuk seorang teman yang menikung dari belakang? Alah mbokku, kira Enak dhewe anjir kudune keras ngono iku. sing Melia amalan jangan terlalu bebat penting produk kerinan. Abelia, Kami Abelia. Kan Tasya Rasma. siap aku call. Mas Kamit Ya, kau. and action. mungkin aku maksudnya gimana sih ku HP Apa Mas? Lengnya ha. Mas. Justru aku mah curiga Mel langsung. Dari Melia lagi and action. mungkin aku maksudnya gimana sih ku HP Apa lah nek jenenge kanca yang mendukung kok ora malah menikung dari belakang. Justru aku malah curiga nek Dimas iki padha seneng karo Tasya. Mel, menurutmu hukuman apa yang pantas untuk teman yang menikung dari belakang? alah mbokku pokoknya aku ngerti mau bilang Ah, next. Jan aku. Waduh Pak Goji ya. Ya cepet. Jam 12 mulai. Ijen 17 iki. Mel aku takon jawab jujur ya. Mel, aku takon jawab jujur ya. aku apa kok Kowe sebagai wong wedok misal dikon milih pacar, kowe bakal milih aku apa Dimas? Wah, pilihan sangat tidak untuk dipilih. Tidak, sangat tidak untuk dipilih ini. Yang pilih. Aku tahu Mel. Sinario ini ngono, Pak. Hanya ada di film ya. Nek iki kowe tekokmu, aja langsung beber tapi rada Kayak guyu-guyu sik. kayak bisa-bisa gitu ya. Misal Takok ora ngono lho, ameh takok ameh ora ngono kuwi.